Yang ini iki marai aku luweh pede ketemu Lemino. Apa nek musuh berbahaya iki? Oleh iki no gacar-gacar Satpol PP no bos. Perpanjang iklannya sampai 1 jam pasti dia sudah menjadi orang terkaya dunia. Apa iya cuy? Piye sangka ekspres ini lho bos. Iki arep mengatakan apa bos iki bos? Saya Fajar Julianto. Raiku kita tangi turu raja. Bidu-bidu kayak iki rumah saku. Wis padha biasane aku arep ngajeng-jengan tengok nontone orang-orang yang ada di internet dan iki aku mlebu nang ngendi iki engko Facebook, Instagram, apa TikTok iki bingung aku cah. Rungu kese ngetek nang nggon Instagram ro TikTok iki mergone followerku ilang kabeh gara-gara diblokir. Iki aku tak nyoba nang Instagram sih, walaupun iki rada memaksakan diri untuk masuk di Instagram karena belum banyak yang ngetag, tapi ya wis lah tak coba nih sih engko. Ya wis rasa kesuwen langsung aja. Oh iya sih kosek. Jangan lupa di subscribe dulu dan di sawer ya bos ya biar aku rada semangat sithik lah. Aku rada ras semangat ya bos gara-gara akunku keblokir kabeh. Ya wis, langsung aja kita masuk ke kontennya motherfucker. Apa tuh? Wus welok. Aduh. Lah, kok ngene meneh? Wegah aku nang kene wegah. Play. Asu. Apa, Pak? Malah tipis suwi. Asu. Piye tuh? Ini tatap dewe, pisu dewe bos. Mesti ro nangis. Apa nangis bos? Raketo bos nangis ya bos. Orang iso nyelah apa gitu. Kita aku udah diselah ya pak. Cek bensinnya sih pak. Malah dipisui kaya. Oh iya toh. Si ngamera orang nulungi ya. Apa ki? Play. Apa? Terak. Terak piye to? Mbok sing biasa ngono ora iso. Terak. Apa to? Iki iso ngomong drak ngono tok iso ora sih? Terak. Iya to. Alah. Semangate Mas iki. Momen pedagang pasar tradisional di Korea pandai bahasa Jawa saat dikunjungi oleh seorang pembeli asal Indonesia. Oke, play. Kalau bebek piro? 15.000. 15.000. 15.000. Sampai kemana? Lek sing iki piro? 7.000. 7.000. 7.000. Oleh bonus ora? Oleh bonus apa ora? Bonus apa ora? Bonus iso? Iso. Bonus jeroan. Taske. Heeh. Operasi. 7.000. Ngapain LPK ngajari Korea kan bahasa Jawa iso. Yang ini iki marai aku luweh pede ketemu Lemino. Apa ya iso Lemino bahasa Jawa bos? Berat urep neng Jawa pilih pindah Korea bos ya bos, ora segampang kuwi bos. Tapi pertanyaanku mau lho bos, LPK kan ngajari bahasa tertentu sing abdi tuju to, tapi yang pomone enak wong Korea sing koyo ngene iki ya pede kan utah harap nang Korea ga kan. Bahasa sinawa bot-bot basa Korea ya lho bos. Iki piro? Pedagang iso basa Jawa. 10.000. 10.000. Oh, sang. Oleh bonus ora? Oleh bonus ora? Oleh bonus apa ora? Bonus iso. Bonus iso? Iso. Jeroan. Jeroan. Operasi. Jeroan kok jalur ya bos? Apa ini? Yuk kita play yuk. Oke, ho. Iki mesti yorgoni larang kae cah enggak ya kok ngene iki cah. Aku perlu golekin nang Shopee opo ora iki? Rasa ya. Malah minder yen pomone aku golekin nang Shopee iki. Ora nang ranahku iki, Bos. Ning aku njaluk pesen rokok ya cah ya aja ngetek bojoku iki ya cah ya ngundak weruh kae lho, Jon. Bregel itu ku kaya ngene kae piye coba. Sumpah saya kira gone piro cah aku gang golekin nang Shopee, Jon. Malah wedi dhewe aku.
Wes penting aja titik nang bojoku kita yo. Diam seperti debu, bergerak dapat toples baru, definisi rezeki datang sendiri. Oke, yuk kita play. Apa undung-unduman toples iki? Uncal-uncal iki. Saya perhatikan panah iki apa ibak dene meh apa iki? Oke, siap. Siap, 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 siap. Keberuntungan berada di padene iki lho, Cah. Yuk kita play lagi yo. Rezeki teko dhewe yo, Bos. Rezeki wis ana sing ngatur, Bos. Endi mau? Iki udah lagi kita set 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 loyo toh langsung diparahani yuk bos bos piye coba hokimu pak keberuntunganmu tenan iki dino iku pak. Ibuku pernah kehilangan tabung gas 3 biji pas ikut jalan sehat beli 4 kupon gak ada yang keluar, semakin siang hadiah makin habis. Gak nyangka di waktu-waktu terakhir dapat undian gas LPG beserta isinya. Alhamdulillah banget, masya Allah bos bos, rezeki sana sih ngatur bos, wis rasa khawatir bos. Aku pernah dong ikut suami ke acara event run dan di sana setiap peserta dikasih door prize. Karena aku cuma temenin suami aja jadi aku gak dapat door prize. Pas acara inti sudah selesai langsung pembagian door prize. Terus aku dan suami duduk di rerumputan deket panggung dan ketika ada angin berembus datanglah kertas door prize ke arahku yang aku nggak tahu itu punya siapa. Oke, aku celingak-celinguk di sekitarku tapi nggak ada tanda-tanda orang cari kertasnya yang hilang. Akhirnya aku pegang kertasnya dan kaget banget pas hostnya sebutin nomor yang ada di kertas yang aku pegang dan alhamdulillah aku dapat hadiah gosokan baju. Masya Allah, benar-benar nggak nyangka dan memang benar jika Allah bilang itu rezeki untuk kita maka rezeki itu akan datang sendiri menghampiri kita. Alhamdulillah, ini masya Allah banget loh bos. Hoki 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 seumur hidup dipakai. Piye toh aku harus ngomong apa toh? Alhamdulillah, selangsung next Wednesday kesel aku mau lagi mau. Tutor sukses 30 detik jatuh miskin piye John? Kita aku tau nonton video ini deh. Oke. Tamngan. Ko koyo iklan tamngan. Iklan Thailand kalau Des. Tamngan. Get ngen. Chai ni. Tamngan. Get ngen. Dai rian. Oke. Mi kin. Chui leu. Hong sai. Mie rak. Ob un. Mai puoi. Ruoi ban ya. Phatthana. Chalai. Chat jaleun. Aku guyu apa lagi mau? Ternyata ada yang ngebangunin waktu. Ternyata cuma mimpi. Perpanjang iklannya sampai 1 jam pasti dia sudah menjadi orang terkaya dunia. Oh iya Jun. Tapi dia 30 detik lagi akan menguasai dunia orang ono Jun. Terlalu gampang Jun sumpah. Tetap ingat pesan pertama, diawali dengan mabuk dulu. Ora bos, orang ono bos ora. Gak apa-apa asal jangan mabuk kekuasaan. Welo, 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 welo. Sesimpel itu ternyata. Simpel pito lagi kerja keras lu bos pito. Ndi mau? Minum, mabuk, tetap miskin. Apa lagi, bekerja, kerja lagi, kerja terus, dapat uang, kerja, kerjaan coy, bayar utang, oke. Sekolah lagi, apa oke, waktu bahagia, sehat. Patana, celan, cahat, jalan, ujian hidup ini bos. Masa kerjaan langsung itu kesuksesan kita ya rasa gampang kue bos piye to ki. Ya wis lah yo next. Opo ki playone ngopo ki? Apaan tuh? Enak opo ki? Pedo playone. Lho enak Bumblebee. Enak opo to ki? Cosplay cosplayane. Lah enak Deadpool Captain America iki musuhnya sapa ki John? Saya play play saya play saya play saya. Apa enak musuh berbahaya ki? Oh lah iki no gacar-gacar Satpol PP no bos. Ada apa tuh ki? Barsa. Bulek. Bulek ki ngopo? Orang iso mlayu. Lare enak sing nyekel kok. Saya kok saya lek iki Satpol PP nemu mah nyem nyek meh arep nyekel sapa alas mah arep ngobetah. Berbet meneh. Mau kan huluke sing terakhir toh, tapi kok orang dicekel karo Pak Satpol PP mau lho bos. Iki jenenge iki Pak Satpol PP meh arep nyekel sapa ngono lho bos. Superhero sing ndi ngono lho. Apa superhero melakukan pelanggaran apa piye ngono lho bos. Kepayon kabeh Jon. Kula kon pandurina wae wae. Lah iki enek Spiderman. Enek sapa wae iki mau. Apa to iki? Lho iki kan do lah iki lho huluke iki lho kok ora dicekel lho. Kan gampang banget iki. Iya. Lagi tidak berkutik kae Jon.
opo to cakit iki enak opo to iki yang cari rezeki halal dirusuhi yang korupsi dilindungi Allah. Oke. Piye iki cah, tapi sing cosplay nang video iki ki opo melanggar peraturan ngono lho bos. Iki akeh banget sing cosplay lho bos. Opo enek event opo enek piye ngono lho bos. Aku ora mudeng ki kronologine piye Jon. Enek grup barang kok bos. Enek pocongnya juga. Iki opo iki? Kowe iso menyebutkan cosplay opo kabeh iki cah? Akeh sing ora ketok mau. Sik nonton dulu ki sik lagi. Dulu ki iki. Baiklah, kita masuk ke acara yang pertama yaitu pembukaan. Untuk ini kepada Al Ustaz Al Mukarram, waktu dan tempat kami persilakan. Oke, siap. Monggo Pak Ustaz, monggo. Gendang Pak, sambutan Pak. Ayo, monggo Pak, gendang Pak, gendang tak tunggu gitu Pak. Ayo toh Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, ya, demikian dengan demikian maka terbuka sudah acara kita. Ini mudah-mudahan acara kita berjalan dengan lancar tanpa ada hambat. Baiklah, kita masuk. Iya, kita harus Gustaf, gue berma. Iya, guys. Di bercandain tuh kan sebelah MC-nya bisik-bisik. Kok sekat dirambung kayak gila ngopo. Namanya juga pembukaan piye. Tapi mbok enek satu kata dua kata apa piye ngono lho. Gur salam tok bos. Yo play yo. Baiklah, kita masuk ke acara yang pertama yaitu pembukaan. Untuk ini kepada Anton, ini suwe juga lho bos. Waktu dan tempat kami persilakan. Oke, monggo silakan. Oke, kita dengar. Kita simak, oke. Anton ini suwe biar lho. Dibisik ya bagaimana. Oh, mereka rebutan mereka lho. Lagi. Oh, itu sing mau deh. Lagi. Nanti gendang. Udah suwe tenang aja. Apa sambutan ini nanti suwe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, demikian tadi mudah-mudahan kita berjalan dengan lancar. Amin. Tanpa ada hambat. Amin. Ya Rasulullah. Piye bisa TV karepe piye jam sini. Sukses kawan, opo meneh iki yo play. Oke, 2 3. Kesen. Settingan wudu, bos. Konan settingan kok. Cut. Piye toh iki? Aduh, kenapa jatuh piye, bos? Waman, tolelet. Oke. Okay. Alah. Kenapa jatuh? What? Takoni ngopo ki, Bu? Lucu dan kasihan. Si Doni piye? Tiba-tiba bilang kenapa jatuh? Nganggo bos, nganggo bos. Ki, ngoke meneh ki. Waman, tolelet. Oke. Aduh. Kenapa jatuh? Ora ditulungi kae opo, bos. Minimal tolonginlah, Pak. Etuk konten opo, bos. Iya toh. Aduh. Kenapa? Jatuh. Nganggo aduh kenapa jatuh? Padahal sing jiblok masih lho, masih sing go motor mau lho. Waman, tolelet. Lagi. Aduh. Ya wis lagi ditulungi lah, yo next. Mau ngusil si dek kok opo bos. Kalau kamu punya anak nanti apa yang bakal kamu turunkan ke anakmu? Gue piye bos, yo play. Opo iki? Paku to iki. Paku to iki. Paku ya. Opo to selfie piye to? Ki selfie ngono to. Ceritane piye to? Lah iki. Alah. Iki mancing perkara iki, Pak. Lah, Gusti. Nyir.
tinggal melayu kok. Iki piye to iki? Duren lah kok kabur bang apa bos? Oh, astagfirullah. Lah. Kok enek duren iki kok ngendi iki mu? Sing jiglok apa iki? Duku apa jeruk iki? Kok tiba-tiba ada duren iki? Iki apa to iki? Lah sama duren kok takut padahal masih lebih besar orangnya. Hahamu kuwi lah iki koyo ngene apa iso ngatasi saja. Mending melayu kae saja lho. Lah medeni lho cah. Nyengkel tok ngene wi lara lho. Jemene meharap apa jenenge ini iki istilahnya. Meharap memandekan. Meharap menghentikan apa jenenge duren-durene iki lho, Bos. Prai lara kae saen kena cah. Waduh bundas guys, apa to pak? Laki-laki makan enak itu hanya saat bersama keluarga dan pasangan. Selebihnya hanya mengisi perut yang kosong aja piye bos. Iki ho. Piye. Aku kudu ngomong apa? Dia sebenarnya keciduk nggak puasa. Oh ngono, mulane di kamera kae, mulane dek iki menutupi mukanya kae, tapi kok dadak munggah mejoe ngopo? Lah. Nah, aku kudu mesake apa kudu piye iki? Rasane pengen bengok pekok. Apa sih? My asthma. Aku. They said they'd fix it, but it didn't make any difference. Tak ada bedanya sama sekali. At all. Well, sometimes doctors make mistakes. Anna, you need to try twice as hard to fix them. Are you using your inhaler? All the time. Go through one a week. You sure you're using it right? Do I look like an idiot? No. Nope. Why don't you show me how your inhaler works? Inhaler. Orang ngono. Ayo, kowe arep misu yo apa? Dan hebatnya dokternya enggak ketawa. Kayak dokter arep misu-misu bos, tapi aku ora mudeng arep misu yo apa. Videone kepedhot kae bos. Kira-kira meh misu yo apa bos? Bejir malah buat parfum leher. Oh, iya bos. Kayak iki ketoke kudu inhaler bos, tapi in leher ke lho bos. Apa sih? Untung aja cepat-cepat ketemu dokter. Iki kudune ketemune karo dokter jiwa bos, ora dokter umum bos. My asthma. Oke. Okay, They said they'd fix it, but it didn't make any difference at all. Well, sometimes doctors make mistakes. Okay. Anna, iki dokter apa ya? Twice as hard to fix them. You using your inhaler? All the time. Go through one a week. Oke. Okay. You sure you're using it right? Do I look like an idiot? No. No, aku. Why don't you show me how your inhaler works? Yeah. Thank you. Langsung ke ekspres ini gitu bos. Iki arep mengatakan apa bos gitu bos. Piye, meripatku sing salah apa ya? Lah apa bos? Kok iso ngene? Kok sih bos? Lulululul. Iki ayo udah sah. Kamu nanya. Lu, saya hope. Iki piye to iki? Iki editan apa piye to? Apa to iki? Lulul, hop. Kok iso berubah ngene? Dari awal sampai akhir gue ulang terus tetap sama aja piye to, Bos? Saya baleni yo, baleni sok awal. Baleni sok awal. Hop. Lah iki sama aja piye, Bos? Piye to iki? Kok iso ngene, Cah? Digeser to, langsung berubah kayak, Bos. Sumpah iki editane keren banget iki, Bos. Iki yang reeditan apa sah? Pemasa aku nang Instagram iki jek enek sing ngetek nang nggon konten sing berbahaya dadi kita rampung guys mono sik ya bos ya. Turno iki Instagramku rung akeh sing follow. Piye ya ta ya mergone akun anyar ki susah untuk naik lho bos. Piye ta? Kabeh media sosial aku wis enek nang deskripsi dadi langsung wae klik siji-siji kuwi di follow ya cah ya tulung ya cah ya. Ben opo ya cah ya? Ya ben ras pis-pis banget ngono lho cah.
kesepian aku gitu. Ya Allah Gusti, ya wis lah, jangan lupa share, like, komen, dan subscribe, dan jangan lupa hashtag detik terakhirnya, jangan lupa aktifkan loncengnya, dan jangan lupa sawernya bos, sing penting kui bos, aku butuh donasi songko kui. Ah, ngemis meneh. Ya wis, tunggunen apa wis sing arep tak gawe tinggo kowe siji, loro, telu. Wis bar.